Aduh kurang situ do. Ami sampean cakep mi. Sampean sing bakal nutup bolongan mi kene mi. Mosok. Oh Pak Selaju. Oh tukang syuting utang gibi kok. Iya lagi.
getih lan elu dadi kesan gotong-gotongan teko ambulan awak rikalan jero buntilan rasane ati kari sing tahan nyawang riko isun tangisan sijine kembyang ana ring taman hangsun ku jalan sun eman-eman saiki ilyang mergo suratan alum sadurunge mekan kowur megone nang dhuwur koko megone melaku iring-iringan yo bebarengan ramene wong padha tangisan nang kulon tumetes elo nang wetan tumetes getih padha plancaran padha tretesan getih lan elu dadi kesan gotong-gotongan teko ambulan awak rikonan jero buntilan rasane ati kari sing tahan nyawang riko isun tangisan sijine kembyang ana ring taman hangsen pujalan sun eman-eman saiki ilyang mergo suratan alo sadurunge mekan aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku nila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling janji tresno mura ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno atiku duh Gusti kuatno atiku kuatno ya Allah atur sampun sambutanipun grup kelakon rogi Cak Zaino Wahyu Palang Besi bergabung Karsen Putra Palang Besi sebagai calon bulan Separ pada tanggal 28 Juli Pak Diana Palang Besi, Bu Sidini Palang Besi dan Ibu Putra Wonogoro kesemuanya yang telah berkenan sudi tampil di pagelaran. Jaipongan salajengipun di grup Angling Dharma terutama kepada pengendang andalan Indonesia Mas Samoli Erni saking Resongo bergabung Cak Ahmad Subanto Sesongo Karim Putra Resongo dan Asral Pak Nur Ugo saking Resongo tak oleh por campur grup Resongo Ari Baila.
Cali. Coba kepada pemilik kendaraan dengan nomor polisi L1713. Oh, Don Seno Wahyu. Ya wis, orang mau lilah. Oke, matur nuwun. Selamat jalan di grup Lakon Rogi Cak Seno Wahyu dan kawan-kawan. Semoga selamat sampai tujuan. Amin ya rabbal alamin. Ayo Cak Li, Cak Samoli, grup Angling Dharma.